Special perform Ki Ageng Selo Kading Kencono. Support Arasya Aprian and Popo Irfanda Akif. Remixer by 92 Project Remix. This is special perform Ki Ageng Selo Kading Kencono. Support Arasya Aprian and Popo Irfanda Akif. Remixer by 92 Project Remix. Warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Salam Hong Ulun Basuki Langgeng, selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Rabbi sholli sadari wasirli amri wahlul uqdatan bilisani yafqahu qouli amma ba'du. Hadiratul kiram dumateng para alim ulama, para kiai, bunyai ingkang tansah sumandhing kitab suci rinten dalu, mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Kang Maha Suci. Para pranata praja adipraja pangembating kawula wonten laladan dadap tulis dalam inggih menika RW 6 kalian RW 7. Para sesepuh pinisepuh ingkang kebak kawruh. Bapak Ibu warga dadap tulis dalam ingkang dahat kinurmatan. Ugi sagunging para rawuh ingkang tansah pikantuk rahmat saking Gusti Kang Hakarya Jagat. Langkung rumiyin sumangga sami nenuwun ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat saha barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya satemah ing wedal menika taksih
saged pinanggih kanthi rahayu wilujeng boten kirang satunggal punapa satemah saged kempal dados setunggal wonten adicara inggih menika Festival Serabi Suro ingkang kaping 8 wonten lingkungan Dadap Tulis Dalam Kelurahan Dadaprejo Kecamatan Junrejo. Shalawat salam mugi tetep katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo kasainan kangge kita sedaya. Wondene rantaman adicara Festival Serabi Suro ingkang kaping 8 menika inggih menika Bapak Ibu sedaya kula aturi sugeng rawuh dumateng Sanggar Seni Kreasi Budaya saking Kota Batu kalih Sanggar Seni Krida Budaya saking Kutha Batu. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, untuk menjeda waktu istirahat, kami dari panitia, khususnya Ketua Panitia akan memberikan satu penghargaan karena panjenengan telah memberikan satu kreasi, satu hiburan untuk memeriahkan Festival Serabi Suro yang ke-8 di lingkungan Dadap Tulis Dalam, Kelurahan Dadaprejo. Yang pertama akan kita sampaikan kepada Seni Kreasi Budaya pada Ibu selaku pimpinan dari Seni Kreasi Budaya, Nilam Sari, Ibu Nilam Sari. Nggih, monggo Bu. Kula aturi munggah ten panggung. Kaping kalih dumateng pimpinan Sanggar Seni Krida Budaya dumateng Bapak Sampurno saking Tlatah Ladan Junrejo kula sombakaken rawuh dumateng dateng panggung. Monggo Bapak Sampurno pimpinan saking Krida Budaya selaku owner dari Andalas. Ibu-ibu monggo panjenengan ngempalten ngajeng mangke fotone kersane sae. Monggo ibu-ibu. Nah, sakmenika Bapak Sampurno pimpinan saking Sanggar Seni Krida Budaya wonten Leladan Junrejo. Dokumentasinya monggo Pak Panitia, Bu Panitia. Mas mahasiswa minta dokumentasinya Pak RW sama Pak Sampur. Sesepuh kesenian yang ada di wilayah Kecamatan Junrejo. Senior kita. Monggo Pak RT, nah iki Pak RT melok moto. Monggo. 1, 2, 3. Sampun? Nggih. Oh dereng, monggo. Dituwuk-tuwuk nih, mboten napa-napa Pak Sampur kapan maneh lek mboten sak menika nggih ya. Nggih, monggo matur nuwun. Pak Panitia saged munggah Pak Pri, monggo dampingi, monggo Pak Pri. Nah, Pak Sampur mriki mawon cek katut kefoto Pak. Nah, ngene gak apa-apa. Pak Pri mriku Pak Pri. Nah, nggih. Monggo Pak Pri selaku panitia. Piagam ini diberikan kepada yang kedua yaitu Sanggar Seni Kreasi Budaya dari Kota Batu. Sanggar Seni Sanduk, pimpinan dari Ibu Nilam Sari. Oh Bu Agnes Sari. Agnes Arining, waduh jenenge kok wangel men malahku guys. Angel, moga-moga gak di video. Ya. Action monggo. 1, 2, 3. Ya. Matur nuwun dumateng Bapak Sampurno selaku pimpinan Sanggar Seni Krida Budaya kali Ibu Agnes Airin pimpinan Seni Kreasi Budaya. Ya. Matur nuwun. Sampun foto sareng-sareng? Sampun, alhamdulillah matur nuwun. Nggih. Demikian tadi Bapak Ibu sekalian sekilas pemberian penghargaan yang
kami berikan dari jajaran panitia Festival Serabi Suro ke-8 lingkungan Darabtul Dalam, Kelurahan Darabrejo untuk penghargaan yang sebesar-besarnya setinggi-tingginya kepada pendukung acara kegiatan kita pada hari Kamis dan Sabtu hari ini, sore hari ini. Insya Allah nanti malam Bapak Ibu sekalian kita akan dihibur oleh Persatuan Pencak Silat Dadap Tulis Dalam dan didukung oleh beberapa pencak silat dari kesenian yang kami undang ada di wilayah Junrejo serta didukung oleh Persatuan Pencak Silat Bela Diri Tanah Kosong Merpati Putih yang akan memeriahkan kegiatan kita hingga nanti malam. Silakan Bapak Ibu sekalian untuk melihat, menyaksikan, menghadiri atraksi-atraksi yang akan disampaikan oleh para pendekar-pendekar pencak silat yang ada di wilayah Dadap Tulis Dalam, Kelurahan Dadaprejo. Matur nuwun, makaten ingkang saged kula aturaken. Kami selaku pembawa acara, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ibu-ibu lanjut jogete. Eman Bu wis kadung macak ya. Wis kadung macak ayu-ayu lek ditutuk lo joget eman. Monggo. Budal-budal kuyuh, sekon-sekon budaya.
mugia saged dados sarana minangka umpak mulyane bangsa kang anggagas mulyaning negara. Wah, keren. Ajining negara saka budaya maksudnya. Yuk kita ikut Mbak Ika, Malang mancen rame. Asik. Pacaran
lagu terakhir ibu-ibu. Penutup. Lengko diraja Rawana raja arani gawe gege nyolong sinta anoman cencut tumandang ngaleng kowe stadiawu obong gede jroning praja wayang Ramayan ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe gege nyolong Dewi Sinta Anoman asik ketek putih soan paman Sinta tidak mulai konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gede eladalah ngalengkoti opo atokot milang waao padha pating gemblong omah gede kabeh dadi areng dosa muga nangis gereng-gereng iyo ae iyo iyo ae iyo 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 ae iyo iyo Monata Salvari hey kita gaya hey sekali lagi yo Kembali kita goyang bersama Selamat Menata Monata Rolling terbaik Indonesia. Caritane wayang Ramayan ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe gede nyolong Dewi Sinta Anoman asik ketek putih soan paman Sinta tidak mulai konangan Indrajit lan Patih ning Anoman
Demikian tadi